Kadang-kadang mau kayak gitu takut. Jadi kan hebat tenan. Umum yang mahal itu dihormati neng. Jadi kan anak gue kita cowok gue tenan. Lo aku lagi wah, kayak gue ngalih mamatir ramu nih. Makom gue terapi dihormati uang, jadi minta dihormati uang. Kau dia mau, gue rokok harus gawat no. Morot ini dijarak no uang luru. Paribasannya kena laler ya, muridnya reklam. Ada anak aku, kena laler di baru rukir. Anggir takon baturi turu mesti turusin. Wes mesti parah tenan. Ya tapi yes, aku sebagai wong alim ya yes, siko kudrohe Allah, ngene iku kudrohe Allah. Ayo wis ora ta'lamu anna wa ala kulli shay'in qadir wa anna wa qata'atu bi kulli shay'in ilma wa ya pirsa nak donya pengene iki ya. Wis sale bahat ajeng alim tapi kok muridé bulat. Ya yes, ditulis ngene iku. Tapi bulate murid tetep ape. Bulate wong ape tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen. Nek kula nak ndonga Gusti, ah bulite kawulane jenengan teng pundi? Tak aram loyang mlaku ning rahmate pangeran. Lah ana wali nak ndonga ngene, kula seneng mbek wali sing cetep-cetep. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masa kula molak-malik bulet arep ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku kudu ning lor aku kudu ning kidul. Wong kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Yo ana wali dapet bareng ndonga. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kalau senang ambil wali-wali sing dah berkurip, saya pun enak. Di kalau nu daftar wali sing ni kumawon tadi. Nyaman, urip saya pun happy. Orang kau aman zaman akhir, murid taruh hae guru. Zaman akhir, dunia wes rusak, masjid sepi, murid taruh hae guru. Dia is kedunya nas, sungguh omongi sopo. Nabi wes dah, nak zaman akhir ciri nengun iku skenario Tuhan rumang samu sopo sing gawe. Wong Nabi wes dah, nak zaman akhir apa ingin ingin, narang ono malah aneh. Kok malah kowe nangisi? Omongane skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah kok isine kaya mak sedekah Rasulullah napa? Wah hebat nabi ne jenengan Gusti. Ngabarno nek zaman akhir bulet-bulet tenan. Alhamdulillah. Sudah sing ngabarno nek zaman akhir bulet jebule bulet. Alhamdulillah sedekah Rasuluka ya Allah. Manjen Rasul jenengan ben bener. Kok kelas tinggi nek ngono.